iya lah mau kan barongan piye jan. Iki pacarku terus. Maaf ya lek trimo ya.
buatan percaya. Lah takoni niku lho sing Devi aku. Bojoku aku. Wis iki nek ora mbok kongkon nutupi kewajiban ora bakal rampung. Nggih, bareng garan nggih bareng. Iya, iya. Tak lebokno. Ayo Kang Mas. Ya Jin. Kang Mas Asmara. Parem. Sakwising sliramu iki dilipur lawan Adyab. Ya mesti wae marem kok Kang Mas dilipur dening Biyung Rina. Sliramu kapang mergo wis suwe anggonku ora tinemu lawan sliramu. Pancen bener Kang Mas. Kula kapang sayang jenengan. Apa pancen sliramu iki tresna terusing batinmu lawan kakak? Tresna kula tulus candhesing bagus kula Kang Mas. Nek ngono apa sing dadi penjalukku iki bakal mbok turuti ya Dian. Bakal tak turuti apa kemawon Kang Mas. Aja nganti sliramu blenjani janji. Ora bakal Kang Mas. Bab apa wae kalamun aku seneng kuwe ya melu seneng. Pancen bener. Kang Mas Panji Asmara seneng. Kula nggih seneng Kang Mas. Iki aku duweni gegayuhan. Gayuhan menapa menika Kang Mas? Mergo kersaning Bapak Guru Resi Wilukmaya. Iki dina bakal ana tumurune Wahyu Cempaka Mulya. Wahyu Cempaka Mulya kuwi sing kecondokan. Kuwi bakal bisa dadi ratu ning tanah Jawa kang langgeng. Sing angka sepisan lan umure kuwi bakal bisa tambah 500 tahun. Apa toh pancen sliramu iki nyarujuki kalamun besok aku duweni gegayuhan kepengin kecondokan Wahyu Cempaka Mulya. Ya mesti bae Kang Mas kula setuju kalih panjenengan. Ning kabeh iki mau ana syarat lan saranane. Mergo sok sapa wae nek kepengin duweni gegayuhan kuwi kudu ana sing jenenge pangorbanan. Pancen bener Kang Mas. Syarat-saranane menapa menika Kang Mas? Lilakno atimu ning ngarep kowe kandha wae bakal kok turuti. Syarat lan saranane supaya pun kakang langgeng bisa dadi ratune tanah Jawa lan bisa kecondokan Wahyu Cempaka Mulya. Sliramu lan sekadang kuragil kuning. Iki dina bakal tak dadekake tumbal ana ing Gunung Bromo. Kang Mas Panji Asmara. Napa boten seputar Kuwi ngarep aku wis kondo. Go. Sliramu iki wis tetep tetepi janji. Pino. Wah, pun kakang bisa mukti ana ing jagating pepadang. Bisa gayo kamukten nek to kakang bisa langgeng dadi ratu ana ing tanah Jawa. Umur bisa tambah nganti 500 tahun.
Mergo dasare ora mung kuwi sing dadi gegayuhan. Nanging ing wektu dina iki Bon Gagang uga wis duweni telenging bocah wadon sing bisa manggon minangka gantimu Diajeng. Ora ana liya ya Diajeng Melati Sari. Tak jaluk kanthi banget. Nek toh sliramu iki tresno sing batin. Jandek anggonmu duweni kekarepan urip bebarengan selamiyo kawan. Ora gelem bisa. Nggih, Pan. Pisan, Bang. Kowe gelem sumingkir apa tak singkiran? Boten Kang Mas. Kalau Condro Kiron, ojo nganti pun Kakang nekat. Ampun Kang Mas, kula tesih pengen sesaran kalih putra. Ampun Kang Mas. Ora ngerti wolak-walik ing jaman, wolak-walik ing ati lan pamikirane manungsa. Ora bakal bisa ngadeg jejeg nyawiji dadi siji slami. Diajeng Melati Sari, aku sing teko. Mane